Iya. Saiki yo sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish to. Oh. Maksudnya pacar itu ya mboten. Maksudnya itu maksudnya itu nganu apa itu? Anu asline dhek iki kepancing karo omonganku ya ta. Asline berarti dhek iki duwe, cuman ya di Ora, mboten ngarep pangayu Anjar Wening. Sugeng dalu, selamat malam Kang Masku Akbar. Wah. Sehat ya Mas? Sehat. Ngaten niki kula kalian panjenengan nostalgia ingat pertama ketemu di panggung, Mbak. Iya, madepe yo rene. Jan madepe ning kene iki. Ning sindene ning sisih kono. Sindene sisih kono. Kelambine oren. Klambine sindene oren. Terus aku diudat. Yo ning kene iki panggonane. Ya ning kene iki kawitane Mbak Prigel pertemu dengan saya pertama kali. Bertemu piye? Bertemu. Kami serontolen bareng. Iya, Pertama kali bertemu. 2 tahun yang lalu. Iya, 2 tahun yang lalu. Gak kerasa ya Mas, berarti awak dhewe wis 2 tahun 2 tahun ya Mas. 2 tahun berkenalan, 2 tahun serawung tidak kerasa Mbak Prigel. Tidak kerasa. Seprono seprene ketemu pertama ning kene sampean kan ya sik jomblo. Iya no Cik Joko mbiyen. Biyen 2 tahun kepungkur Cik Joko. 2 tahun kepungkur sik Joko. Cik Joko. Terus saiki Jokone malah sangsaya nemen, Mbak. biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish to. Oh. Maksudnya pacar itu ya mboten. Maksudnya itu maksudnya itu nganu apa itu? Anu asline dhek iki kepancing karo omonganku ya ta. Asline berarti dhek iki duwe, cuman ya di Ora, mboten ngaten, mboten makaten. Maksudnya itu gini, warga masyarakat itu tidak mau tahu Mas Akbar itu punya pacar atau tidak. Sing paling penting roh-roh sok wis rabi ngono lho. Oh ngono. Ya no. Iya pokoke Mas Akbar ora pacaran karo A B C D E F G ngono pun mboten purun tahu, tidak tak mau tahu warga masyarakat. Ngertine sok moro-moro rapi ya Mas. Moro-moro rabi ngono. Palam sawo kamrampuk kana ing citra.
padha ngadeg kaya wong ayu. Iya ya Mak ngestokake dawuhmu. Rabut ngarep mesatri kapan indrani dadi lokasi Sekali lagi. Asik asik. Ayo yo. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Do anakku sing ayu, anakku sing manis dhewe Limbu. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu Limbu? Nganggo leren sawetara ya ana kinarya unjal ambekan mangkono. Nggih ngestokake dawuh. Perkara lakon mengko kena ditutuke sak rampunge limbukan. Ning sing luwih wigati aku Kang Sarta kowe ngaturake apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mangkono. Heeh. Nanging luwih dhisik sadurunge matur kang akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Heeh. Tak kira bengi iki ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa ya nak mangkono ya mak. Ngestokake dawuh. Gusti Allah kang malembarake keberkahan. Nggih. Gusti Allah ingkang malembarake kenikmatan. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku Kang Sarta kowe anakku Limbuk bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki sing kaya mangkene gayenge, sing kaya mangkene regenge. Mangkono ya mak, pancen kapara nyata. Iya. Sabanjure angka 2 aku nyadong dawuh yung. Nyadong dawuh kepriye nak? Bengi iki awake dhewe sowan sak rombongan janjane mengeti adicara apa? Iki ngene ya nak. Bengi iki adicarane tidak lain dan tidak bukan
Ya kuwi bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun utawa sedekah bumi. Bersih dusun utawa sedekah bumi. Sing diadani dening para warga masyarakat pepunden-pepundenku ing laladan utawa kukuban dusun Sumber Nangka, Desa Mbajulan, Kecamatan Loceret, Kadipaten Nganjuk. Mangkono ya, Mak. Mula awake dhewe bengi iki wis kasembadan sowan. Ora bisa matur sing maneka warna, mung bisa ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen bener kaya mangkono. Ngaturake panuwun kunjuk marang sapa wae, Mak. Nuwun inggih menika ingkang angka setunggal. Iya. Ngaturaken panuwun, kagem Bapak Kepala Desa ingkang sampun sowan, ingkang sampun rawuh. Iya, Bapak Kades Mbajulan, Bapak Lauji. Uga ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kunjuk dumateng Bapak Kasun Sumber Nangka. Ngono. Yen ora kleru ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Bapak Aris Wibowo. Sumrambahe perangkating dusun lan sedaya panitia ingkang sampun ikut andil sukses kang sarta lumadining adicara wayang kulit pada malam hari ini, no. Ngono ya, Mak. Iya. Uga ora lali aku ngaturake panuwun kunjuk sapa? Kunjuk masku. Ngono. Mas awake dhewe Mas Dewan. Sapa? Mas awake dhewe Mas Raditya Harya Yuwangga kang minangka dadi donatur kang sarta penguat ana ing adicara bersih dusun Sumber Nangka bengi iki. Anggota DPRD Kabupaten Nganjuk. Wah, ngaturake panuwun Mas Angga. Pancen kepara nyata. Dadi cekak cukupe bengi iki sing dadi adicarane ora ana liya kejaba mung bersih dusun utawa sedekah bumi. Ngono ya, Mak. Jenenge wae sedekah bumi. Apa to maknane sedekah bumi? Intisari pada acara sedekah bumi kuwi ora ana liya ya kuwi nyukuri kang dadi nikmating Gusti Allah kang wis diparingake kunjuk dumateng warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat dusun Sumber Nangka. Nyukuri nikmati Gusti Allah yang berupa bumi, no. Ngono. Mula jenenge sedekah bumi. Ngono. Merga bumi kuwi ya kalebu kenikmatane Gusti Allah sing diparingake marang umate sing cok kadangkala aku kang sarta kowe lali untuk mensyukuri. Ngono ya, Mak. Awake dhewe urip ana sak ndhuwure bumi. Iya. Awake dhewe iso mangan kang sarta ngombe uga wulu wetu saka bumi. Iya. Bumi bendina mbok idak-idak. Bumi bendina mbok uyuwi. Bumi bendina mbok paculi. Iya. Nanging bumi babar pisan ora tau sambat, ora nate sambat. Nanging malah piguna hasil panene warga masyarakat, malah bumi kena kanggo sarana manfaate para warga masyarakat. Buktine hasil panen kuwi uga wulu wetu saka bumi. Dadi cekak cukupe bumi uga kalebu kenikmatan pangeran sing diparingake marang umat kang sarta warga masyarakat. Mula dienekake pendak taun adicara bersih dusun utawa sedekah bumi. Ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Aku lagi paham, aku lagi mudeng. Lah nek cocok kadangkala adicara bersih dusun utawa sedekah bumi ngono kae. Kok nganggo ya kuwi wujude sajen ngono kae.
sajen kae ana sing ngarani kae nggo makani demit. Lah demit iki ora doyan gedang no. Demit ki ora doyan kopi lan liya sak panunggalane. Heeh. Sajen jenenge wae sajen. Sajen kuwi saka tembung saji. Oh ngono. Menyajikan. Oh ya, sing disajikan ora ana liya kejaba mung hasil panene para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat Sumber Nangka. Tidak terlepas dari syukure warga masyarakat, syukure umat atas ya kuwi hasil kenikmatane Gusti Allah yang berupa bumi kuwi mau. Oh ngono. Jenenge sedekah bumi, nandur nganggo tanduran, ditandur nyang bumi, hasilnya dinggo sajen. Oh ngono kuwi dadi sajen mung pralambang utawa simbol syukure para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat Sumber Nangka Bajulan Luceret kene ya mak. Dadi aja nganti warsa, aja nganti salah penampa anggone ngartekake utawa memaknai adicara bersih dusun, memaknai adicara sedekah bumi, memaknai ya kuwi wujude sajen. Oh ngono ya mak. Apa meneh awake dhewe iki wong Jawa. Heeh. Wong Jawa kuwi ora mlaha no, ora mlaha. Ning kebak ing pasemon-pasemon, kebak ing prasimbol-prasimbol utawa pralambang-pralambang. Kang cekak cukupe kuwi kabeh minangka dadi prasimbol utawa pralambang kabecikan. Iya ya mak, iya ngestokake dawuh. Iya. Iki dadi bengi iki kalebu dikuwati utawa disponsori dene Kang Mas awake dhewe Mas Diwan. Oh ngono. Mas Angga utawa asma jangkepe Mas Araditya Harya Yuwangga kang selaku dadi anggota DPRD Kadipaten Nganjuk kene. Wis kaya Mas awake dhewe. Wis suwe nek ku srawung karo Mas Angga no. Oh wis suwe. Mas Diwan wis suwe. Dadi Mas Diwan kuwi aku srawung utawa tepung utawa kenal karo Mas Diwan kuwi wis wiwit sadurunge jaman pandemi mbiyen. Oh ngono. Wiwit sadurunge pandemi aku kang sarta kanca-kanca wis tetepungan wis srawung karo Mas Yuwangga. Oh mangkono. Sok kadang kala nek Mas Yuwangga ana bot repot awake dhewe ya melu ngewangi. Iya wong jenenge dulur, jenenge kanca, jenenge wong liya manjing dadi sedulur ki ngono kuwi. Oh iya. Dadi nek ana bot repot, dulure sing jumangkah, dulure sing kumrembyah. Iya, ngestokake dawuh. Wah luar biasa. Bombong kaworan bungah iso sowan meneh, ana ing pepunden-pepundenku, dulur-dulurku ing Sumber Nangka. Ayo, biyen wis tau sowan rene no. Ya, ya karo Mbak Prigel kuwi biyen. Nek ora kleru 2 taun kepungkur nek ora kleru. Oh, ya, nek ora kleru 2 taun kepungkur. Terus iki 2026 iso sowan meneh rene. Iya, dadi keletan setahun. Wo, keletan setahun. Mbuh nyapa ora nyandak piye regane ra roh ndok aku. Ya. Ya ora. Ora ya ganti suasana. Jane ya aku karo kanca-kanca ki ya paling ngirit lho, Nok. Ya. Wis ora sang rembug rega sarudi nulu. Wis sing ning kene ora iso sowan apa-apa, ora iso matur apa-apa, apa meneh awake dhewe sing kepareng-paring dawuh sak kejaba warga Sumber Nangka. Ya. Sing paring dawuh ya Mas Angga, Mas Diwan, dadi awake dhewe ora iso matur apa-apa ya no. Ya ngestokake dawuh. Bakune ngeraketake balung pisah. Ya, wis sawetara suwe anggone awake dhewe ora sowan nyang warga masyarakat Sumber Nangka. Ayo, iki bisa ketemu maneh, iso kangen-kangenan meneh, iso nostalgia meneh. Lah iya,
tetap di acara bersih dusun Kang Sarto sedekah bumi jurung pandonga. Jurung pandonga kanggo para warga masyarakat ana ing laladan ya kuwi laladan Sumber Nangka. Dongaku tansah banyu mili dongane biyung. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi ya dusun kene dusun Sumber Nangka kene dadiya dusun sing baldatun thayyibatun warapun gofur ya sak rampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi dusun Sumber Nangka bisa dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam ya Sukerta Kang Sarto memala bisa sirna bebendu Kang Sarto reretu bisa sinapu sial dangkal bisa kabucal satemah anane mung tembung ayem Kang Sarto tentrem ayem para warga masyarakate tentrem sing dadi dusune amin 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 Allahumma amin amin ya rabbal alamin hasbuna Allah wa ni'mal wakil nikmal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang tulung marang aku ora ana daya linangkul kajaba saking Allah tanpa aku sedulur aku aja nganti keliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu manglimang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti keliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu manglimang waktu kanggo Kencreng seru ya Dulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan
Ternyatane bengi iki awake dhewe ya kepareng sowan komplit tok, Nduk. Sowan komplit. Sowan komplit kanca-kanca ya kuwi kanca-kanca sanggar seni Astabrata kang mijil saka Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Iya, sowan komplit wayang gamelan kang sarta kanca-kanca Wira Pradangga, mbak-mbak lan adik-adik Waranggana. Iya, apa meneh iki uga disiarke langsung. Oh ngono ya kuwi live streaming lumantar via YouTube. Oh ngono via YouTube Astabrata Media. Oh ya dadi anggone para warga masyarakat ana ing dusun Sumber Nangka bengi iki duwe gawe. Sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana ing TKP, ora mung penonton kang ana ing lokasi. Iya. Ning kepara penonton sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kabeh wae bengi iki uga memonitor lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media. Melu mirsani anggone warga masyarakat ing Kukuban Sumber Nangka kagungan kersa duwe gawe bersih dusun ya sedekah bumi. Pancen kepara nyata no. Iya. Iki sadurunge ngaturake tetembangan ingkang maneka warna luwih dhisik menyelam sambil minum air, maknane maca-maca ya kuwi layang-layang kang sarta pesan WhatsApp yang masuk. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Ana. Selamat malam Mas Akbar Temanggung, selalu memonitor lewat channel Astabrata Media. Kirim salam buat FMA Group, semoga tetap semangat dan Astabrata selalu sukses. Saking Jabrik Wahyu matur nuwun. Oh ngono. Temanggung memonitor no. Oh ya, ana meneh diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar, sehat sukses selalu. Antuk keberkahan saking pangeran menawi dipun paringi nyuwun lagu ngrajakan kagem sedaya pamirsa ingkang anenggani lumantar Astabrata Media, ugi sedaya pamirsa ingkang wonten ing lokasi. Oh ya, saka Kauman Nganjuk. Oh ya memonitor. Ana meneh ana. Wilujeng dalu Mas Dalang derek wungon Mbak Cangi Mbak Limbo. Rombongan macanan hadir sak trek. Oh iya. Pagelaran dalu menika jos gandos matur suwun. Ya, kurang siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Hongkong derek memonitor. Wo, iki Sumber Nangka ya dipantau wong Hongkong, Wong Hongkong kok roh basa Jawa. Lho iki wong Indonesia ning kerja ning kono ngono lho Kek. Iya. Nderek absen dan selalu memantau lewat live streaming Astabrata Media. Salam kagem Bunda Suri Julinger yang ada di Australia. Loh, malah tekan Australia toh. Dan keluarga besar FMA. Ya, sugeng hamirsani idola FMA kita. Ya, kagem Mas Akbar sak kanca sehat selalu. Sembah nuwun Mas Akbar kesayangan FMA, love you full. Ya. Dari Bunda Angel Heaven saking Hong Kong. Wah ya, luar biasa. Ya, wingi awake dhewe bubar pentas kanca-kanca sanggar seni Astabrata bubar menghibur warga masyarakat Wonorejo, Mejayan, Medion. Ya, bengi iki nglerek rene. Sesuk ning Ngrengket no. Oh, Ngrengket Nganjuk kono, Nganjuk kota. Ngrengket. Terus sak banjure meneh nyang Medion meneh, nyang Pasar Gondosuli Kare, terus terakhir tanggal 13 awake dhewe nyang Gemenggeng Pace. Oh Nganjuk. Alhamdulillah wa syukurillah. Nyuwun donga berkah kang sarta barokah warga masyarakat, muga-muga dalang sinden pengerawit pinaringan kuat sehat wal afiat. Amin. Oh ya wong kira swara sak sindene mung wis ana sing suntik ana. Oh ya. Suntik anti flu, setahun ora bakal kena flu. Ayo. Sindene awake dhewe wis do suntik vaksin kabeh, wis do suntik anti flu kabeh.
Sing pesek kuwi bar mantenan kok jek njaluk jatah suntik lho. Bojone apa wis ra kuat nyuntik ayo. Lah iya wong beda mau suntik kesehatan mbok padane suntik kemareman. Lah iya. Ya iki iki sing dianti-anti kudu dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Mbak Yuku mijil saka Kediri Kota Tahu Mbak Prigel Pangayu Anjarwening diaturi menyapa warga masyarakat Sumber Nongko sepoti praon rong ramban. Karepen jumeneng Kang Sarta Beksa. Monggo kanca-kanca diadeke. Ya. Hey. Sekali lagi, lu tombol adem no. Ya. Wah, iya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu Prigel Pangayu Anjarwening. Sugeng dalu selamat malam Kang Masku Akbar. Wah. Sehat ya Mas? Sehat. Ngaten niki kula kalian panjenengan nostalgia ingat pertama ketemu di panggung, Mbak. Iya, madepe yo rene. Jan madepe ning kene iki. Ning sindene ning sisih kono. Sindene sisih kono. Klambine oren. Klambine sindene oren. Terus aku diudat. Yo ning kene iki panggonane. Yo ning kene iki kawitane Mbak Prigel pertemu dengan saya pertama kali. Bertemu piye? Bertemu. Kami serontolen banget. Iya. Pertama kali bertemu. 2 tahun yang lalu. Iya 2 tahun yang lalu. Gak kerasa ya Mas berarti awak dhewe wis 2 tahun. 2 tahun ya Mas. 2 tahun berkenalan, 2 tahun serawung tidak kerasa Mbak Prigel. Tidak kerasa. Seprono seprene ketemu pertama ning kene sampean kan ya sik jomblo. Iya no Cik Joko mbiyen. Biyen 2 tahun kepungkur Cik Joko. 2 tahun kepungkur sik Joko. Cik Joko. Terus saiki Jokone malah sangsaya nemen, Mbak. biyen kan jomblo. Jomblo. Nalika pertama kali ketemu karo aku ning kene. Iya. Saiki ya sik jomblo apa wis duwe pacar? Ya urung duwe to, Mbak. Pacar itu kan jangan dipublish to. Oh. Maksudnya pacar itu ya mboten. Maksudnya itu nganu apa itu? Anu asline dhek iki kepancing karo omonganku ya ta.
Asline berarti dhek iki duwe, cuman ya di Ora, privasi mboten ngono lho. ngaten, mboten makaten. Maksudnya itu gini, warga masyarakat itu tidak mau tahu Mas Akbar itu punya pacar atau tidak, sing paling penting roh-roh sok wis rabi ngono lho. Wong ngono. Jono. Iya, pokoknya Mas ora- Akbar ora pacaran karo A, B, C, D, E, F, G ngono pun mboten purun tahu, tidak tak mau tahu warga masyarakat. Heeh, ngertine sok moro-moro rabi ya, Mas. Moro-moro rabi ngono rak yo penak to. Ya wis doa terbaik kangge sampean ya Mas Akbar. Lah iya. Semoga sampean karire melejit. Amin. Ngono, dadi ora usah kesusu rabi. Wong rabi ki rumangsane apa penak. Oh ngono ya, Pak. Loh. Sampean kan sampean ini nuturi aku iki aja kesusu rabi. Kok sampean ini sak pantaranku sak letingku kok ya wis rabi Ya lho. mergo aku wis omah-omah, Mas. Mula aku ya nuturi. Wong rabi kuwi penake mung sesasi rong sasi gedene setahun. Oh, dadi nek pesek kuwi lagi wingi rabi kuwi cek proses Lah. enak-enake ya. Sik nikmat-nikmatnya dia masih merasakan kenikmatan yang sangat luar biasa ya toh. Dari Kok proses rasakno rabi. lek wis bar setahun rong tahun. Mencret kowe. Kira-kira warga masyarakat Sumbernongko apa ya ngono ya? Penake rabi apa ya nggur sewulan rong wulan tok ya? Asine ning do digandeng bojone dhewe-dhewe malih do wedi muni iya, Mas. Oh. Nah ya wong ya Mula jenenge. ya, pertama kuwi sebenarnya ekonomi ya, Mas ya. Oh ngaten nggih? Iya. Oh ya. Itu salah satu penyelamat dalam pernikahan. Ekonomi itu faktor utama penyelamat dalam rumah tangga. Benar. Ekonomi loro karakteri permasing ya, Mbak ya. Benar. Dadi momene ekonomi kuwi wis aman terkendali nek pancen karakteri elek ya bubrah. Bubrah. Dadi Ya karakter padha-padha mlakune ngono lho, Mas. padha-padha mlakune. Iya, ya ekonomi ya sifat masing-masing. Heeh. Jadi kudu saling mengerti, Ha-ha. kudu saling rebut salah. Aja rebut bener. Dadi nek pas tukaran ngono kae sijine dadi geni, kudu siji dadi banyu ya. Aja siji dadi geni malah dadi lengo. Malah saya gede. Saya gede, saya kobong. Ning kula niku rabi mboten kesusu ngenteni kanca-kanca Astabrata niki sedaya rabi kabeh. Saya nyenteni Mas Heru rabi. Ya kabeh pokoke rabi kae balungan-balungan kae sing nabuh saron demung nek durung rabi sedaya to. Oh ngono. Dadi ning ngenteni kuwabeh ki rabi dhisik baru sampean. Lagi aku pokoke penutup keren-keren. Iya, gonge pokoknya ya. Tuh kan. Iya. Diamini ya, Cah. Ya aja nek keren-keren ya selak ketuwean kok. Titenono lek sampe ngelangkai bocah-bocah. Mboten kesusu, Mbak. Alhamdulillah niki dipertemukan warga masyarakat Sumbernongko sing mirsani kaya podium. Iya. Lah ya do kemulan apa asrep to, Bu? Nggih, asrep to. Angine kebanteren, AC-ne. Anu ya, warga masyarakat kene iki kulino wis saben dinane daleme kene, omahe kene ya jek ngrasakne adem ya. Sik ngrasakne Apa neh awak-awake? Apa meneh awake dhewe iki praya catuken. Biasane lek Catuken catuken tenan. ngene iki ra iso nyanyi lho, Mas. Lho ngono. Heeh. Dadi bareng. Iya, ngono biasane. Ya aja nom Iya, nggih. semangat. Siap, Ya. pun doa terbaik kagem sedaya masyarakat Sumbernongko ya Mas Akbar. Doanya apa Mbak Prigel? Mugi sedaya masyarakat Sumbernongko rezekine berkah melimpah. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Kang dereng kagungan putra mugi-mugi enggal pikantuk putra putri ingkang soleh-solehah. Amin. Ya toh? Ingkang gadah hutang mugi-mugi enggal saged ngelunas. Si Allahumma amin. Alhamdulillah. Jan dongane apik, dongane becik. Gitu. Nah, yo ngene iki Mbak Prigel iso sowan rene iki seneng. Seneng loh Mas. Sing tahun wingi kok gak enek awake dhewe nyapa Mas? Mbuh, aku yo ora nampa kok. Ora Gak enek tamu tekan Sumbernongko kok. Tak kira tamu aku iki. pancen ditilap, tiba Boten. yo gak. Wong yo aku yo merongos ning omah kok nilan. Iya. Nah. Nggih Mas Akbar yo. Apa? Seneng Mas. Apa bebas merdeka untuk mukadimah utawa salam pembukaan Tadi monggo. sudah WA sampean, tadi ada permintaan dari Bapak Jasno dari Kalimantan Timur, coba Oh, cek iya. WA aku mau blokir apa mau arsipnya? Ora tahu aku ora tahu blokir wong wedok.
Endi to ndi WA-ne? Oh, lagi lho, lagi mlebu. Sinyale ongel Mbak nek ning nggon adem. Apa mbok kunci WA aku? Mboten. Ora chat kunci. Mbak Prigel, ini saya sekeluarga nonton Mbak Prigel live dengan Akbar ya. Oh iya. Minta lagu Tombo Kangen, Roro Jonggrang dan apa iki juga Grigis. Ya, dari Pak Jasno Kalimantan Timur. Nggih, sudah ditransfer 200.000. Oke. Nanti saya serahkan kepada siapa? Boleh, teman-teman boleh. Oke. Perwakilan teman-teman aja. Oke, siap. Arep ngaturke apa dhisik yo? Mbok sing bawa sen lho, Mbak. Alah bawa ramelu Mas ki Mang. Tak tilap bawa. Sithik ngono wae ora ketang sak apa. Ya wis, enek permintaan apa selain dari Pak Jasno tadi? Belum ada sementara. Ning apa mbok sampeyan mood nembang apa? Moodku bengi iki nembang iki. Moodku bengi iki nembang iki. Nek mood iki nak biasane enak to, Mbak. Lek di mood iki enak. Nah, ngono lho. Apa lho? Maksudnya mood iki- adem-adem kok ngomong nih mood. Maksudnya itu kepengennya itu kerentek atine itu nembang apa? Untuk pembukaan menyapa warga masyarakat Sumber Nongko. Ya, apa sing khas Mbak Prigel? Tombo kangen nggih aku sih ramuni tombo kangen. Oh iya, tombo kangen. Tombo kangen ayo sing Mas. Cocok kuwi senenganku Mbak niku. Ya, tombo kangen kula kalih warga Sumber Nongko niki. Nggih, tombo kangen nih kali warga masyarakat Sumber Nongko. 2 tahun lagi kepethuk. Ya, muga-muga tahun ngarep ade iso rene maneh. Iso rene meneh, ya. Iki live, Apa? iki live. Live kamera ting cerentel ngono ya. Sing iki kan ora live. Live. Ayo bawanana Mbak Yu. Langsung mawon. Oh langsung. Nggih, bawa rak melu ki Mang. Oke, siap langsung mawon. Monggo garape kanca-kanca kados pundi kula borongaken kanca-kanca Sanggar Seni Asla Langsung Prata. digarap koplo ajur, Mas. Betul. Ya. Ben ora adem ya Mas Akbar. Ya. Hey. Asla Prata Indonesia. Kali elengan nalika iku. Tadi wujud tombo kangene Mas Akbar dan Mbak Prigel untuk warga masyarakat Sumber Nongko. Nggih. Anu Mbak Prigel tak golekne kanca. Ini ada dawuh gitu. Iya. Ini acara malam ini kan penguatnya dari Pak Dewan namanya Mas Angga. Niki kula di WA, ya temannya Mas Angga niki menika Mbah Dewan. Temannya Mas Angga itu Mbah Dewan namanya Mbah Toyo. Nah, niki jiken minggah wonten ing pepanggungan. Nggih, monggo Mbah Toyo. Monggo mriki Mbah Toyo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Duduk. Wah. Dursasana. Woi. Kok mas aku mundak tahun mundak enom ngono to. Rasa cerewet. Wah. Iya iki lho. Diwan sing wani karo aku ya gur iki tenan. Nyuwun sewu Mbak Yulimbo. Nyuwun sewu ugi Mbah Toyo. Nyuwun wedal sekedap. Iya, harus itu. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang saya hormati, Bapak Bini Sepuh, saha sesepuh khususipun Dusun Sumber Nongko mriki, ingkang kula hormati wabil khusus dumateng panjenenganipun Mas Yuangga. Nggih. Mas Yuangga menika nggih ketua kula, nggih pimpinan kula. Yang saya hormati Mbak Yulimbuk beserta rombongan, sakderengipun matur, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene napa dinten menika dalu menika saged sareng-sareng makempal dhateng menika panggenan kanthi kawontenanipun sehat walafiat. Amin. Amin. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, nyuwun sewu Mbak Yulimbuk. Nggih. Ing mriki kula nderek-nderek mangayu bagya. Anggenipun kagungan hajat Bapak Kepala Desa berserta warga masyarakatipun, hajatipun nggih menika bersih dusun. Bersih dusun. Tujuan bersih dusun menika boten enten tujuan lintu-lintu. Tujuanipun namung setunggal, nggih menika mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Sumber Nongko ngriki. Dados mugi-mugi sesampunipun bersih dusun, mugi-mugi warga masyarakat dusun Sumber Nongko niki tansah dipun paringi sehat walafiat. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe, kathah rezekine, rukun kalih anak bojone. Amin. Salajengipun nyuwun sewu niki sampun dalu. Sinden iki dirungokne. Ya iki lho. Tombo ya. Hormat kabeh, hormat gerak. Mas, teka gerak. Lho, Sindene cilik-cilik, cekli-cekli kaya dalange. Nah yo no, menyesuaikan no bos. Ayo Duk, ngadeg kene kabeh. Kabeh ngadeg, Duk. Wah, iki. Wah, yo ora disepoti keroncal-keroncal. Iya. Pak, lah ibu niki. Lah widanyange ya ben pinarak sing penting tak sangoni. Jawe kabeh. Ayo. Ya. Kula yo katut. Lho yo no. Pasukan siap gerak. Nah niki ben disiapne sik, Pak. Ben disiapne sik. Setengah lencang kanan gerak. Nah, atur. Rada-rada. Lah kula kan pemimpine, Pak. Ayo. Wong cilik iki ya lombok impling. Gerak. Nah. Oke, pun ready, Pak. Pun ready. Ready. Niki priye, Pak, kersane? Iki pripun? Heeh. Niki langkung abdolipun. Heeh. Danyange ya kon munggah panggung. Pak Lurah, monggo. Monggo Pak Lurah. Sik disepoti sik. Nggawa slumpret ora, Mas? Sloprete anu Pak Kodanan Pak wingi. Tapi dianu keyboard mawon saged. Di backing kali keyboard. Dalang kondang slumpret ora gablek. Lho. Mbok kono lukane kono. Lah wis monggo ora ning omah. Oh ya, slompret apa to iki? Slompret apa? Ponorogan. Oh ya. Monggo Pak Lurah, aturi minggah dateng pepanggungan. Ya, sesuk tak tagih tenan pokoke. Ning tak sesuk dolane omahe tenan aku awan sesuk. Lah aku ya njaluk dhuwit ketuaku. Oh ya. Lah padha ae wae. Ayo. Ning nyuwun sewu. Iya. Lek teng mriki jenenge Pak Toyo gak kondang. Oh ngono ya. Kondange Mas Angga. Oh. Makane nyuwun sewu. Bilih wonten napa kemawon keperluan contoh teng rumah sakit, tapi muga-muga aja sampeyan ning rumah sakit. Amin. Kesulitan napa mawon mangke ngebel Mas Angga. Mas Angga kan dulure lanang dalang. Oh tenan. Heeh. Ayo slomprete, Pak Lurah, monggo. Wah.
Monggo danyange Bapak Lurah, Bapak Lurah. Pak Lurah, jenengan nyawer kenek, ora nyawer ya kebangetan. Sena ki dewan munggah kok ngger ngerampok lurah lho. Sik durung. Oh durung ya iya. Nyuwun sewu. Kula kalih Pak Lurah jenengan iki sejatine nggih sami. Weh, Kula mantan lurah 3 periode hebat. Desa Sendang Bumen. Alhamdulillah jabatan lurah 3 periode terakhir tanggal 20 Mei 2023. Terus berangkat nyalek ngancani ketua kula pimpinan kula Mas Yuangga. Ya. Sebab kula rumiyin kemutan zaman Suwargi Pak Ratman. Nggih. Setiap gen kula nyadranan didukung penuh lahir maupun batinnya. Saiki menenge Pak Lurah tak sawere. Wah. Nek sing ora tau petok anu mesti sulap. Nek sing wis tau petok karo Bataya wis ora gumun tenan. Tenan to. Matur nuwun, Mbah. Siap matur nuwun, Pak. Mbah-mbah no celobahing keletak kowe. Lah kok marah-marah terus. Lah kok marah-marah terus. Dewan kok marah terus. Oh ya. Biasanya biyen pas di zaman lurah ya lho duitnya dadi kresek lho biasanya. Saiki peningkatan duit dompet aku. Yang lurah itu tuwe aku lho. Mbak Yuli Bu, Dalem. niki kula nyuwun gending ilange gelang kalung gerakane harus sama. Wah. Gelang kalung ta? Ya, ilange gelang kalung. Niki Pak Lurah nggih tumut joget napa mboten niki Pak Lurah e? Oh sak kersane niku. Oh sak kersane ya nggih. Sak kersane. Mboten saged. Ngacrus tok nggih oleh. Las ra rewel pokoke. Lagi bengi iki di ngacrus-ngacrusne. Lah iya. Ayo, Dok. Tapi sing ngacrusne panjenengane anggota dewan ya bangga ra iso ngomong. Wis pokoke panggah hormat. Kok ngurusi dhuwit dadan. Kurang tak wae neh. Siap disusui, Mbah. Nggih. Kula purun malih. Iya. Urun malih jare ya. Ayo, Cok. Irang gelang kalung. Yuk. Ayo disamakan gerai. Ayo bareng
terima kasih. Urung. Wah. Iki hawane kan adem. Nggih. Kudu banyak gerakan. Oh. Bayu Limbo, Apa? Pripun? Kados pundi? lah ngono lho karo Dewani Basa. Wah, tukane slompret apa ora sesuk? Niki nyuwun sewu Bayu Limbo nggih. Kados pundi? Kula sinden jenengan sing setunggal niki cara sepeda motor napa Pak Bu? Kok bit geden. Yamaha 75. Sing pundi niku? Oh niku. Lho, soalnya tak sesuaine karo nyuwun sewu. Lah tapi kan aku cantik. Mosok Yamaha 75. Sing setunggal dereng kula sangoni. Oh iya lali Pak, nggih Lepion. Niku malah gurune lho, jenengan niku kok malah supe. Mangkane nyuwun sewu. Nggih. Nek buwe niki kan bagian gending mat-matan. Mat-matan. Bangsane mat-matan klasik. Menika yang Wah. Kok iyangi lho. Yangti. Palwas pindah malih Sepisar malih napa Pak Dewan? rondo gantungan. Wah. Dalam kondang kok sinden rati doktrin kok. Ayo rondo gantungan. Tari sik kanca-kanca niku, kanca-kanca Zeh. pengrawit iku ditari riyen. Duete kali sinten, Pak? Ora apa-apa. Ngrepek. Nggih, duete kali jenengan. Duete kali sinten? Wis aku bagian nyangoni ae. Loh, berarti duete kali sinten iki Mas Akbar? Oh nggih. Wis nyangoni mosok kon nembang jerene lurah. Oke ya. Iya. Mangga langsung mawon nggih bawa Dewan nggih. Satu lagi rondo gantungan. Ngrepek mboten napa-napa jare Pak Dewan wau. Mangga kanca-kanca manut. Yo. Oke. Ayo! Ayo! Astaga.
jenengmu sapa sliramu pindho wara aku ngames tresno wong ayu apa muda lagan ono Sampun kandu ditinggal lanang Serondo katungan perpisahan nanging durang duwe ora tau ditunggoni latihan aku sabar ngenteni kowe saya sendiri aku saya Basna aku aja kok tinggali lunga aku tiba sego jagung Makasih Pak Dewan. Ya, monggo duduk teman-teman. Matur nuwun Mbak Yulimbo. Siap. Kula namung pesen dateng warga masyarakat khususnya dusun Sumber Nangka mriki. Ampun ngantos kesupen utawi lali naminipun Mas Yuangga. Nggih, Pak Bu nggih? Mas Yuangga. Nggih, kula kinten ngaten bilih wonten klenta-klentunipun kula dhateng mriki nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun Pak Lurah. Nggih. Muga-muga lurahe ya diparingi sehat. Sehat. Tapi bojone ya mek sitok. Oh, no ya Pak ya. Matur nuwun. Amin, amin, amin. Matur nuwun sepati ketoprak ancor teduk. Bapak Lurah sampun. Bapak Kepala Desa menawi wonten menambahkan sepatah dua patah kata monggo lho Bapak. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. dalu dumateng sesepuh saha pinisepuh ugi dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan. Nggih. Niki wau ngeten Mas Dalang. Kados pundi Bapak? Acara bersih dusun. Nggih. Di dusun Sumber Nangka niki wau juga ada acara pengukuhan lembaga adat. Nggih. Jadi kadang ya yang jelas karena modernisasi nggih dari kemajuan zaman sehingga warisan leluhur niku banyak yang tergerus oleh kemajuan zaman. Contohnya seperti nyadran dalu menika niku nggih termasuk nguri-nguri budaya king leluhur. Ngaten nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya tetap berjalan lancar dan Amin. tentunya acara niki bisa terselenggara nggih matur nuwun dhumateng Mas Yuangga dari anggota DPRD Nganjuk dari Partai Hanura nggih. Jadi nggih luar biasa Sumber Nangka dalu niki wayangan mawon dirawuhi kalih anggota dewan 2 orang. Nggih. Nggih, sing sitok gendeng. Tapi ngapunten, gendenge niku gendeng budaya. Gendeng kabudayan. Gendeng paseduluran. Lah, Ngoten lho nggih. Panjenenganipun nggih Pak Kades senior sudah 3 kali menjabat. Ya saat menika meneruskan pengabdiannya ke masyarakat melalui
anggota dewan. Dewan. Ngoten nggih. Mugi mawon sedaya ditungakne kabeh diparingi sehat panjang umur. Mugi-mugi saged menjalankan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Ngaten nggih. Nggih. Lajeng untuk warga Sumber Nongko tentunya sak bibaripun acara menika Pak Lurah namung dongakne nggih sedaya warga kabeh diparingi sehat panjang umur ingkang barokah lan jarangkenipun pados rezeki. Ngaten nggih. Nggih. Dumateng Mas Dalang lan kanca rombongan sugeng ayahi wajib ngantos paripurna. Mugi salajengipun tetep diparingi sehat lan tambah laris mawon. Amin, amin. Nggih, makaten Bapak Ibu kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketoprak nggo ngiringi Mbah Lurah turun panggung sama Mbak Sri berdiri. Ayo, teduk, teduk ya. Selamat malam Sri Wahyuni. Inggih, selamat malam. Mumpung laras iki mau si selindru terus. Nggih. Sisan sing selindru wae ya, Nduk. Siap, sendika dawuh. Seneng kamu ta selindru iki? Nggih leres, Iya. jenengan kok ngertos karemenan kula. Lah iya. Aku mau nek barang ya. Wah, aku nek barang aku nesu. Iya, podang kuning no. Oh, mekaten. Iya, Nggih, podang nggih. kuning bawanana Asmarandana. nggih. Yuk, monggo. Alon-alon bae. Nadyan wujud temong peksi gawe talining Ugi tak aturake yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Mugi saged dados kanca melek lan saged andadosaken karenaning penggalih. Sri. Nggih, dalem. Ngene iki bojomu nek ning omah ngene iki awakmu pentas ngene iki apa ya memonitor Sri? Mboten pernah niku. Ora nate ya. Mboten. Dadi wis bojone pentas wis dilasne ngono ya. Mongso bodho. Ora apa-apa kok Mas aku iki. Wis biasa ke dhisik rono rene dhewe. Iya. Lah iya ta. Terus Alus manis merak hati. Wasuwenggun kula golek isi podang jenar lajeng ibu bunga entekna Sri nyanding bisa dadi tambah ya
langsung buka celuk Mbak Sri Wahyuni. Nggih. Coba kaya ngapa dadeke. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteran nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
Sri. Wah, dan luar biasa. Wis diaturake podang kuning no. Oh iya, karo sedulurku sing saka Kampir Bagor. Mbak Sri Wahyuni, Mbak wonge cewet ngono kuwi ya. Kuwi ya S2. Wo ngono. Sri Wahyuni SSN MSN kuwi ya. Iya ya, Ma. Luar biasa sinden perpendidikan kuwi ya. Mbak Sri luar biasa. Bengi nyinden awan bakul Brambang. Wah. Sapa Sri kuwi juragan Brambang kuwi no, bos Brambang kuwi. Weh ngono, ngono. Bakul Brambangnya karo bojone live TikTok ngono. Brambangnya tak monggo ini spill Brambang. Lah ya ora apa-apa ya kemajuan zaman. Bacotke. Bu guru sapa? Dik Sinta Widya Palupi. Sepote sing pelok. Male pelok. Monggo Dik Sinta kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan. Coba kaya ngapa ya? Selamat malam Mbak Sinta Widya Palupi. Selamat malam Mas Akbar Syahalam. Wah, Bu Guru niki masih prei nggih Bu Guru sekolahnya Bu Guru. Libur. Sampai kapan, Nduk, libure? Jeng Senin sampun mlebet. Oh, Senin wis mlebu. Dadi kanca-kanca pengrawit barang sing guru wis Senin wis mlebu ya. Nggih. Pun mumet-mumet ria. Iya. Tak golekne gandengan Dik Sinta. Gandengan. Ada permintaan. Tadi tak golekne kanca duet terbaru. Terbaru. Yaitu adalah Mas Heru. Iya ngalah. Seumur hidup ya tak terima nih. Iya. Dik Sinta wis disepoti sing hebat, Mas Heru sepotana Mas Tris. Ayo, sepot sing cocok karo karakter Mas Heru sembarang apa wis manut. Ayo, Mas Tris sepotana Mas Heru nggo minggahne panggungan. Pinggir kali orang mencari mangsa enak sekali ada bebek di pinggir kali mencari mangsa enak sekali. Kadingi kan piye kadingi? Piye? Rohan saku. Anu Mas Marai Akbar. wong enek, core enek aku ngono ke. Niki wau kan sepote mencari mangsa ngoten. Ayo. Yo teragawene golek mangsa. Mulai dikira tenan kok. Yo ora to, Pak. Padahal tenan. Lah iya. Oke, Mbak Limbo. Selamat malam Mas Heru. Nggih. Ada permintaan wau terus wau sonten. Permintaannya napa Mas Heru? Wau sonten. Loro Asmoro. Loro Asmoro. Nggih spesial Bu Suharmi Aza. Oh, FMA. Nggih Depok. Saking Depok. Depok juga memantau. Nyuwun Loro Asmoro karya besar yen mboten klentu Ki Haji Mantep Sudarsono. Maka dipun aturaken manut kanca-kanca garepe kados pundi. Ayo, maka Mas Her, Oke. kanca-kanca, Sesarengan Asta Brata. Hey! Tarik Mas Heru. Aduh, Makasih Mas Heru, Kang Sarto, Dik Sinta Widya Palupi kang sampun ngaturaken
Loro Asmara karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono kang mijil saking Karangpandan Karanganyar. Ya, kurang siji no. Ya, diaturke pisan. Mengko permintaan sing liyane kena disambung ning season goro-goro patete songo. Oh ngono. Pamundutan saka Mas Angga. Oh ngono. Jane loro ning mau diaturke siji praon. Oh ya, permintaane Mbalik Slendro Caping Gunung. Oh ya, sing ngaturi bersama-sama ya no. Mbak Prigel, Mbak Seli, Mbak Retno, Mbak Patricia yang belum nembang ayo. Ayo bersama-sama ayo. Ya spoti yo. Ayo, komando geraknya siapa, Mbak Prigel? Mbak Priga. Instrukturnya aku. Iya dong. Oke. Instruktur di mana? Instruktur di pinggir situ. Apa? Instruktur neng ngarep terop Mas. Dan dhuwur ya luwe ketok rupane, Iya. Mbak. Dikerek. Ya di pinggir nggak apa-apa kok. Sindene yang yang pinggir-pinggir ini melihat pojok. Oke. Komando geraknya. Atau Mbak Igun Aku tengah aja. Oh tengah ya gitu. biar penak. Kamu sana. Mana? Kita itu harus blocking panggung, harus menguasai panggung. Rono, bikin press kono loh. Mbak Igel aku di mana? Di sini. Medun. Hei, kaya medun tenan iki lho. Lah kan nurut instruktur, Mas. Wong panggunge ning kene kok. Aku rung menyapa. Selamat malam Mbak Retno. Selamat malam Mas Akbar. Niki anu Mbak Prigel. Dalam. Sinden gawane sing nyimping. Oh iya. Cantik loh Mas. Niki gawane Mas Semplon gini iki. Tidak terus. Mas Akbar. Dalam. Tapi yang ngendang sekarang juga gawanku loh, Mas. Weh, lah tadi anu Mbak Prigel setiap sinden itu punya gawan pengerawe. Masa? Lah kayak Sinta. Sinta iki. Sinta beduk, gawane beduk. Mbak Sri ora melu. Lah Buke niku gawane sing gambang. malahan. Ben iramane ora kendul langsung dangdutne wae Mas Jus. Caping Gunung kur mawon gerakane bebarengan. Dipandu oleh Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Oh ngono. Yuk langsung dadekke coba kaya ngapa Caping Gunung. Ayo tublak utak ya.
kagem Mas Angga. Muga kena kanggo jampi sayah utawa tombo kesel permintaan request no. Oh ya, yo bacotke 1 2 3 ya. Syukur bisa Oke Rio. Ya, telaske. syukur bisa nyaman kenal desa hati Matur nuwun. Asik asik. Bantu Triver. Oke, makasih. Kembali ke pengasih. Duh, anakku Limbo, ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? 3L dalam pertunjukan wayang kudu tetep terpenuhi ya no, apa wae. Lakon, lagon, lucon. Oh mangkono. Lakone kudu kecekel, aja nganti ana sing kecicir. Mesake sing nonton wayang dadi penikmat lakon. Oh mangkono. Merga wong nonton wayang kuwi seje-seje sing dadi niate, ana sing ngematne sanggit lakone, ana sing ngematke tetembangane dan lain sebagainya. Lakone aja nganti ana kang kecicir. Lagon tegese paring panglipur. Oh ngono. Wujude tetembangan. Kang pungkasan ya kuwi lucon. Oh gegeculan minangka dadi hiburan Kang Sarta supaya paglarane luwih gayeng Kang Sarta regeng. Caos sesaji ingkang sinuwun lakone wis dipaket. Oh ngono. Lakone Kresna gugah no. Oh ya. Aku mayane Sumbernangka iki lakone apik-apik 2 tahun kepungkur kae nek ora kleru berhubung Alengka. Berhubung Alengka kuwi ya apik ya becik. Tahun iki 2026 ya lakone apik Kresna gugah. Oh ngono. Ayo mula ndereke ingkang sinuwun nutuke lakon luwih dhisik ya no. Ya mak ngestokke dawuh tak dereke. Allah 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 Maha Agung. Allah Allah Allah